Pinter ya Mas, rupane kaya Jen Ritek ya iso. Lain sakartum apa Mas? Lanjutan aku balai kapartum ina ada bila sadik. Syukur sepenting ku syukur aja kok maido karo wong lanang. Nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmoyo. Aku ketoke salah kamar gitu. Kang Mas Wiratmoyo. Apa ra isin karo Doyi? Iya. Doyi pengibot. Mobil tenang kuwi. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange diajeng ya. Iki mau gelem nukokno ngono. Kaya ngono. Berkorban buat teman niku sah, Pak. Diajeng. Harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Duduk, duduk. Punten, nggih Bu Lucy alhamdulillah sehat seger waras. Menika ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah langgih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Tebet ngelokne jenengan Marimas ngono mau. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Kagem contoh menika Bapak Hadi Setiawan nggih. Bapak Hadi Setiawan piyayine sampun karismatik. Manunggaling kawula Piyayine Gusti. sabar manunggaling kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih mekaten. Klebet Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata inggih rawuh keluarga besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bapak. Raiku ditabrak bis bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok selenting-selenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau gremo. Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengan teng mriku senengane parian kian. Tanjung Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku kaketan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bareng kok jake lho kok. Pak Lurah kira tau survei. Nggih. Mboten kami guyon, kula niku ngertos elek-elek ngaten iki ditelebat lho Mas. Kok elek-elek piyayine cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibarate Kok kaya rupamu bagus-bagus cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten son horeg. Iya ngebrungi gundulmu kuwi. Apa kowe? Nesu we nesu. Sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah ket mau pirang boro ki ngalembono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene kicah ya Kuntadu. Kuwi dalang kondang Kuntadi. Lho, ngerti rupamu malih arep muni Pak Kuntadi klir Kutandu. Eh, gila. Mas, Apa?
Kuntadi ambune ngene iki to. Ora enak Kuntadi ne. Lha karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah ngenyek neh yo le, ngenyek neh nyun sewu. Lho, hah lho, wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu to iwak pitik aku remang iwak pitik ya. Iya, iki lho wangi awakmu lho. Hah lho. Wangi to? Oh, iya. Mambu lho. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Perawatan. Sinden kuwi ya arep raup kuwi lho nggih cuci muka facial kuwi lho gawe krem sing larang. Alah gawe krim karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Teng gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel sprit. Raupe mawon Fanta. Cawi niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah ndamel napa? Ora banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar, dino disepele gak apa-apa bulusi. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon tape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara iki dadi apa? Lho, sinden masa kini kok. Apa ya kebakcut to keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu sinten wae. Yo, napa? Aja didutui. Bu Citra Pertiwi. Bu Leslie, Bu Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampai kleru ngatekne lho. Kok ya kok ora ngatekno nderekne ning ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh. Sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek namper larat-larat. Wis sampe pelok. Ngono kuwi dengere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? Niku lho pokoke. Lajikan aku balai kapartum ina ada bila sadik. Syukur sepenting ku syukur, aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rina wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham apa ora kowe iku? Lah kuwi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Golek sing kuru nyapu rabi golek selemu. Piye to iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. Kuru. Iya potonganmu kok celengan Semar. Kowe ora ngerti Bapak Hadi karo Ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Nggih. Ngono. Pak ya sinden bergita bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah potonganmu kaya sepeda motor NMAX ngono kok. Apa? Anggere enak terus meke-meke. Wong kok Sik, Mas. Kok sing rukun Nggih. geno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Nggih. Menika wonten nawala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwa khususipun Ki Sukuron Suwondo rumiyin. Nggih, dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Nggih. Sik sijing kasisa. Nggih. Nggih, sing maca sampean B. Ki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng Gending. Oh, aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni i. Lah kudune. Dikeki wulu. Endi pulune? Masa digubut nek rambut. Bol timbul. Kendang to. Tak lho, malah ngeslot. Adake kowe ora.
Tak kei wuluse. Baleni. Kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya, Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut-diwut. Kakean. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Nggih. Niki sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. Saestu. Tenan. Sangat menjiwai. Anu pau sriuning riyen. Niki wo enten sriuning. Niki enten- kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho. Ya siap. Lakone sriuning ya. Sriuning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sriuning. Oh iya. Dadi Sriuninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya kok. Lakone apa iki? Sriuning. Dadi sriuning sapa? Kene. Mau. Lho. Aku ya sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. Kok gekerne ya. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradara. Iya to. Kene Sriuninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Hah. Ndi? Iya. Nek ngomong rada banter ki budek. Sriuning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye ta, Be? Udah rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Rondongane ana, rondongane. Ya, Mas. Nah, rondongane. Bersama ketoprak Sabta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sriuning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa, Sriuning. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kok nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sriuning ngono. Ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungai rasa atiku. Wiratmaya! Wayam. Bisa, Yai. Ono. Kene lho marane. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya? Kowe langsung metu bisa Sriuning. Eling-eling. Ya. Mendah kaya bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa, Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Diajeng Sriuning. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sriuning. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bungae ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah apa enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Lakone diajeng Sriuning.
tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku lakon sowan ning Taman Kaputren ya. Mula saka kuwi diajeng. Wah, greget iki, greget iki. Diajeng Sri Uning, tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira Kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngenongi Mas Yoyo wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. iya, ambiyen kulino susu budaya. Wah nggih. Truk-truk terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, iki lho rungokno kentongan iki kaya ngene iki. Aku tak malu belajar. Tak tok tak. Kang Mas Wiratmoyo. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmoyo. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pakde. Wah, telek. Mosok tumon Wiratmoyo karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben kaya lah apa kae lho. Weh, mboten tak seneng iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing Piye pas to apa contone piye sing Aku sing ngentongi. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. monggo Tuk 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 tuk. Kang Mas Wiratmoyo. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk. Ya. Ngece Wiratmoyo kuwi ya. Basa ngendang ketoprak apa ora? Mayang koro iki tok. Kurang ajar. Madangkara. Madang koro iki tolak ukur. Aja Madang iki koro. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora toto. Val, lo Val. Lo Val, Warai. tulung dolen kendangi. Kowe mbayari wae piye kok ngongkon, Sing apik. Apa ra isin karo Doyi? Iya. Doyi pengibot profesi. Oke dadi pengedang sing. Diajeng Sri Uning anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep kenangane aku tenanan lagi ora. Pelok. Diajeng Sri Uning. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang saleh kumpul ana, kang katelu surat Al-Baqarah. Kuwi tambah ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. Rukun Bose Islam. pripun Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksude. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwowo iki Mas. Lah wis pare-kare Gandrung, piye. gandrung. Pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Luroji. Iya. Kok ya apal Roji ya. Pelok ya. Lagu ora pelok kok. Bawa di Anoman-Obong. Ora sing gone Anoman-Obong. Anoman-Obong niku lho Mas Asmara Dono nggih. Ngono taritane. Piye? Gelem. Duh, tibone i. Gelem kowe tak
rapi. Nah, tibone iki. Diajeng sriuning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas hatiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedokan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wiratmaya enggal bangka. Tapi lo gak gue to, Pak? Lah mosok kowe kaya ngono apa Kata-katamu iki yo itu. Ah, pelok kira sing bener. Diajeng sriuning Kula wonten dawuh tak Kang Mas gandrung Wiratmaya. sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Yendronipun. Rukun Islam Karbo apa? Iki bawa pepeling sing katresnan lho. sin. Sideman yo kena, Gading. Sideman apa nyidam sari yo kena. Anu bawane sriuning lagune sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tuh musing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi Najan toh sampeyane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggungan kanggo nandur ing katresnanku diajeng. Kebacut. Guyune iki sithik Sing entel. wibawa. Ngono. Truk Aduh ki apa to? Juk prangkung Bojonegoro bebelo Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil. Nggih. Apa ya kelakon diajeng? Aku rene ngebis. umpamane kok ya Aku rene ngebes bakon tuku mobil duwe sapa? Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Kowe cara niku Kang Mas Wiratmaya Kepiye, benjing wong ayu? lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. diajeng Sriuning. Apa? Ento kowe gelem dhawuh karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Ya diajeng? paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sik? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Aja nesu to. Gelak. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Inggih, Tenan Kang kuwi. Mas. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Kaya ngono lho. Berkorban buat teman niku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. Dahar. Ini, Mam. Oh.
Mangan Roti. Kuwi roti. iki lho. Wis ora sah, ora sida. Wis ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Wah, lawan lanang Kuwi kere. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Heeh. Wis kebeneran ya, kok njaluk ijol pake ya. Ya. Duh. Gak usah wis, gak usah. Ora. Barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngono diajeng. Upama besok diajeng. Kuwi jane uang apa Aedis Aegypti ora ayo. Iki apa iki? Ambune yo wangi ya. Terus e. Dok prangkung bojo negara bebelo Wiratmaya. Sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Huning gugur terus Mongko mustikan ing bangsa Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. tak kira nggon kandung kados marang siramu kaya wis ora bisa tampet ya Semanten ugi manah kawula Kang Mas. mula saka kowe ayo jejodohan terus ke apa kang dadi ketudangan Inggih, monggo Kang Mas. Sri Uting. Mbak Lucy Brahmamit yen Otaryong Wanaraga Pren. Srayane mustika tuban alaku tresna sampun yapati marang Raden Wiratmaya kampus prasetya aran bakti
sembah nuwun.